Ah, dalah kalah dhisik tenan to. Pah. Pah. Aduh, jenenge wit kok dure lam yo yo. Alah kesuwan iki. Gue bojo ki malah diturah akeh to. Ije. Dolali lho, aku bagi ono, aku mau pek kabeh. Ora ora di, koyo ora apal aku wae iki. Aku ya apal ndut tak kowe ki ruwet, makane tak elingne. Nah, sing tenange lho, wis to dina iki awake dhewe padha-padha ngesleme. Nah, ngono lho. Ha. Hehe. Oh no. Wojo lho, arek ki awake dhewe meh. Ya panggah to di ning kafe Nogo no. Ora yo tutup yo. Kira muni to maneman purle anyar-anyar rek. Ya ampun. Oh lah kaya apa wong endut? Kurang ajar. Oh, semua yuk. Waduh, ngelak iwang. Nih, kuda nih, kuda. Hei, mana kau? Lah. Langsung plus rene ndut. Lajune nanti ya, Mang? Yo mbok cowok pete ramok ilange. Eh, Dut. Dene mang menungso apa duduk to? Lah yo, bentuke koyo ulet jambu, tapi kok kesite ram. Wes, aku golek rene, aku tak golek rene. Yo. Oh, lah kae opo bocah e? Tenio. Kira ucai. Ada. Hei, Dut. Ait parang. Ini mutu kono. Aku tak mutu kono. Oke? Oke. Oh, kurang ajar, weh. Belum, Pak. Kakal. Belum, Pak. Kakal. Belum, Pak. Aku ada mau patah ini, Pak. Sopo sing arep mateni kowe. Piye iki, Dut? Patah, Dut. Ayo. Abot, Dut. Dada, terima kasih. Lek. Ketekun. Kecang bunga, kok ibu cone. Kau godakan kok. Piedi. Ngerong ya, Dut. Wah, jelas angel no. Awer kancane kok. Kancane sapa maksudmu? Yo garanyan to. Terus kok ndek? Ning bule ae sak dinteni Mbak Noni engko. Ngono. Yo. Mosok liwat karep omahe ayang arep bebles terus. Ayang-ayang kuwi heeh. Sawang kelo lawange tutup, bocahe mesti renek kuwi. Mas yo bocahe renek, ora-orane aku sing wis genteng tok lho, Ndut. Nang ati rasane oh ayem. Untalan trimo arep nyalang genteng e bocah rene. Genteng omahku kalo dilatono sampai pencor lambimu ora popo. Omahmu lho wis mbok dol. Hah? Oh iya ya. Tapi isih di gentenge. Trimo mbok pangane sik cukup. Talan dhewe kono to. Eh.
kocrok. Ora mikir kancane, sarana aku iki. Pahalah, malah gerek tangi kakean cangkem to kowe. Tangi po turu. Mbak Noni, Mbak Noni, iki kerja saya piye? Ya kan kok ngandut, aku saya repot. Oh. Lha badut dhewe kancane rat kei. Mau biuh jajan sak menim biane kok ya wis sambles jane wong apa buta. Yo. Walah. Pak Na. Oh, Mbak Noni iki lho sampean tak gawani gedangku. Duh, lah kok gedhi tenan Mbak No gedange sampean Pak No. Iki mbiyen cilik Mbak Noni, tak opene apik tak ramut. Malih gehudi ngene iki. Wah, ngarem no Pak No. Matur suwun lho Pak No. Loh, urung tak lebokne kok wis matur suwun to Pak Noni. Rupane to Pak No sing dilebokne iki. Maksude gedang iki lho Mbak Noni arep tak lebokne omahe sampean. Pak No, sampean dheleh kene gak apa-apa, arepe tak putili dhisik. Oh, ngono to. Loh, kotake bungkus sampean kok elek-elek nak tuku teko ndi Mbak Noni? Iki mau aku kongkonan gendut karo Mukidi Pak No. Lah kok ditukokne iki? Wis kertase iki tipis, cetakane gak lurus. Ngene iki aku malah kangelan iku ngopiti Pak No, Pak No. Wah, ora beres bocah loro kuwi Mbak Noni. Lah terus ngene iki sampean tandang gawe ya suwi no. Lah iya to Pak No. Loh, Pak No? Sampeyan arep ning dineh to? Ya ngurusi bocah loro kuwi to Mbak Noni. Wong anggere dikongkon mesti ra tau penerbelas. Awas lho Nyok. Mari bakul sampai dan diresiki. Dengin bakul dek kene sampai belarah rada diresiki. Akhirnya aku yo lempoh terus resik. Sampah apa tedo? Urung enek sing tuku iki. Dewe duitmu akeh kok ndi? Ki ngono aku ngitung babok, Tul. Ngono ora genep kok. Kowe tak omong yo Nyok. Ngitung duit ki aja sembarangan. Dicolong tuyul kapok kowe ngono. Awan. Tuyul saiki ra ngerti wayah. Mosok tedo? Lekale. Wah, lah nek kae ra tuyul, Tul. Kae wis asli buta kuwi. Mantek sate. Tuku pentol, Ti. Siap. Loh, Nyok. Awakmu kok malah bakul pentol? Apa dipecat dadi asistene Mbak Karso wae? Weh, ceritane ne duwo. Mbak Karso iki mari nambani wong loro setruk enek nek wong 10. Piyuh, genah panen, no? Panen piye?
Lah wong nambani wong sakmono mbane ora ya bayaran to, Nyok. Kuwi lek sing ditambani mari to, Ndut. Lah wong sing ditambani bakar so malah mati kabeh. Lah kuwi jenenge nak ya pembunuhan kok, Nyok. Marahi Mbah Karso kadang lek nambani ngawur lho, Nyok. Lho. Wis lek ono aku tuku petole 10.000 dadak loro, Nyok. Ngono, oke. Iki piye to jane karepmu? Kono-kono kotak kados mbok tukone koyo ngono lho. Pak Rahmang karo Mbak Noni. Cangkem lu, Mbak Menak, Mbak Noni. Di, kowe meneng arah sampe malah tak tuwapuk pisan engko. Oke. Asline mung arep tak tukone kados sing apik, Pak No. Tapi aku ora ronggoni. Wis ngene, sing penting ndang bali oh tukokno nang sing apik ya, sing akeh. Oke. Lah kok panggap lorak-lorok ning kono ndang budal no? Lah ndi duwite? Lho, mrene tak wae to. Urung. Wes nyatu kono sing apik pokok ya. Siap. Pak No. Ade ndang. Pak No, sampeyan wis maem karo kate mbah rujak senengane sampeyan e. Wah, ketepaan Dik Mindul. Aku katawanmu yo urung mangan e. Tak siapne ya. Oh, oke. Okay. Cek. Eh, kenapa tomel malah? Dah, Bang. Yo yo. Kancane ya dipikirno. Wah, delok njaran tiba apa enggak sik nang kono to. Ora kan yang budak tak jejeri rujak cangkemmu lho. Ya panggah oke. Piye to bos, bos numpak sepeda kok biayaan. Sebetulnya Mas, apurane Pak nggih. Ojo kuat rak ngene ya. Kowe iki numpak sepeda cara layak-layakan ora iso to, Di. Reme blong, Dut. Kudune kemen dene alisik. Bah, romong sak kudu matamu ora tau bener. Mas, nek tanget, iki kenapa toko wae jajan? Oh, nggih, Pak, niki bener. Iki gone. Hah? Tumbas kedus, nggak ada nasi sing uwapi dhewe nek, Pak. Wonten, Pak, Dut, itu mriki lengkap. Sing merek SMP ya, nek? Ya mesti enek to, Pak, Dut, itu mriki pusate malah. Pak, berarti gak salah lah jadi diomongi ya. Monggo, mriki kula dugi conto nih. Eh. Nah, iki lah Pandut pilihane. Loh, Mbak, bakar jusnya warna-warni. Ya malah api tuh diwarna-warni. Malah kita rame kayak karnaval. Ya tuh, Mbak. Loh, karnaval piye tuh, Pak Ndut? Iki ngono ben penale beda. Nih, makane plastik bungkus iki tiga warna-warni. Contone kae ukuran R10B warnanya abang. R10K warnane ijo. R8 warnane biru. Wow, ngono ya, Mbak. Dadi luwih gampang ya. Nggih. Amet tak nggih. Oh, nggih. Mbak, hasil stok opname piye? Oh, stok opname aman, Mas. Pasti tercukupi. Oh, oke, okay, siap. Pas, okay. Monggo. Nggih. Loh, Mbak. Stoke kok mek 6. Lah tukuku ki engko lho pake. Apa ya cukup lek mek 6? Ngene lho, Pak, stok ok 6 dudu 6. Piye to iki? Kok gedhe aku. Kita Mbak iki sering delok apa channel. Heeh. Walah ngono to, Mbak. Tak pikir mungkin iki sing arep ok 6. Masalah cah kilo krik-krik kan. Oh, leraimu nok e wis waras, Len. Ku yo, Mbak. Stok opname opo to? Ngene lho, Mas. Stok opname kuwi perhitungan persediaan barang sing ndek tokoku. Dadi lek enek pembeli mesti enek dan gak bakal ngecewakne pelanggan. Oh, ngono ya, Mbak. Kula ndut, rupo ora kupingmu. Coba kan dedel ya to. Nyapa kok aku? Ya kuwi kuwi to sing dedel. Wis, ngene, Mbak. Pokoknya aku tuku sing awake, ngerti to? Dhewe cateringe Mbak Noni.
Oke, siap Pak Dut. Eh Dut, lalu tuh pake Pak gue mulai terus iya juga. Sing tenang Mas Kit, gak usah khawatir. Blonjone kene lek gak iso nggowo, iso diantar. Kok Mas Kit toh, Mbak? Maksudnya ndasmu, otakmu lo dikit ben gila. Ya mosok koyo ngene kurang gila to, Dut. Beh, kitimu kidi jenengmu, mosok lali kok iki. Oke, Jeng. Pas mbak iki bayarane ndi? Nggih, teng kasir no Pak Dut, monggo teng kasir. Ya. Wis ngono windut kang gumun aku. Loh, Pak No, kok gak ndang dimam? Jari mau selak luwe. Apa nyuwun tak dulang? Lah, kuwi lho karepku ki Mbak Noni. Ya wis. Eh, No, kilo pesenamu. Lah kok malah piti-piti anto? Loh, Pak No, lawi gendut wis teko no. Di, mertuamu kan? Loh, kok jalan langit-langit naik wong lagi bahagia. Wis ben Mbak No rasa nggak tanya jalan-jalan. Iya. Masalah. Pak, aduh saya piye kek? Kok piye to kedus teko yo didukne kok mbok jangan kono par mbok badok. Wis war kan Pak. Ayo mana nih dilanjut. Karo Pak kerduse kok ndang ngedukne, Dut. Siap. Sik to Pak No, mosok sampean gak ngewangi kae. Ya ampun, arep nguntal kok enak ae. Iki lho Mbak Noni, kertas bungkus SMP langgan aku sing tak omongi sampean ni. Iya ya Pak No, kandel tenan nih kertasnya. Api iki Mbak Noni, sampean gak perlu nekui sitok-sitok kesewen. Langsung sampean tekuk 10 makrek dadi nih Pak, gak kotak keram mungkin bundel Mbak Noni. Iya Pak No, percaya. Ini iki aku malah seneng Pak No, hemat waktuku. Biasanya nah, aku nekui siji-siji ini sewi lho Pak No. Kandani kok sujune mangkor roh aku to Mbak Noni. Bayu di awal kadung penak nang ditinggal mesti petok panganan. Eh, njuk sendok dhewe no. Oke, Gen. Iki Pak No, notane. Oh, iya matur suwun Mas ya. Iki Pak, sami-sami. Pak No, lah terus iki duwite kados kok piye lho Pak No? Alah, sampean ora perlu kuatir Mbak No, kabeh iki mung wis tak bir ya sik koyo rapal aku ae. Matur suwun lho Pak No. Ya, berhubungi kan wis mari to Mbak No ni. Cara awake dhewe nglanjutne manu piye? Tenang to. Dalih wis krasa aku mangi. Nyapa to, Di? Ya ambles wis raimu. Pak No. Cek loro kan nang endi to? Lah nyapa to sampean kok ngurusi celeng-celeng kuwi? Paling ya seminggat mulih, Mbak Noni. Ya wis, monggo Pak No. Yo, Nyo. Oh no. Hei, lah kok ora diaturan panganan ngono mbok badok ra sopan.
Kok kamu kayak nyakli dan tangan kuno ngangkat mangsing nahan kue urahimu noe lo udah saya tinta lo pisan alah mau kare sasedot kok malah udur-udurian tapi ije lo pak no jadi bedok diri kuno kan dini sampai yang rumah hitam mang gak wis mangan tuh pak no jangan mau nih rumah hitam ini rumah sopo tuh pak no ya rumahku tuh mbak Noni rumah sampe bukannya lor toh maksudku aku tuh koma hanya neh di hitam mbak Noni. Masak tuh pak no. Iya buat investasi kanggo masa depannya wae dhewe. Tenang dong Du. Kok gak atek ning garangan celutak to mbak Noni. Jus SMP pancen jos tekuane iman waktu ne piye toki wis to manut aku penak-penak.